Tapi saged cerita, Lek, cara pembuatan tempe delene Bisa. Asal mboten pripun niku? Saged. Pertama, Ya bolo, jadi ini beliau Pak Lik ini sedang proses pembuatan pembungkusan tempe dele, bolo. Jadi beliau satu-satunya di Desa Plikon, Dusun Plikon, Desa Bandungan ini yang masih melestarikan untuk membuat makanan tradisional tempe dele, bolo. Dan juga dilihat bungkusnya sudah bukan plastik, tapi masih menggunakan daun pisang, bolo. Nah, itu Plastiknya oke nih, sing ra seneng. Gitu boleh. Jarine sedep. Oh. Nek plastiknya oke kok pasar sing kula oke, tapi ra do seneng, nek senenge godhong ki sedep ngono. Oh. Dadi Beda nggih, boleh nggih. Yuk kene sabar karo telaten ya, bungkusi cilik-cilik, sing penting mlaku ngono. Nek plastik oke saka pasar iku. Tapi memang anu raose itu nggih nggih. Raose beda. Ngagem plastik kalih godhong nggih. Sedep sing ngomong ya, memang sedep daun. Sedep daun pisang. Nek plastik kurang sedep. Oke sing kula plastik ini. Oh. Bolo, jadi ini kalau tadi sebelumnya berbincang, jadi yang baru dibungkus ini sudah tinggal hanya membereskan dari beberapa kilo yang sudah dibuat tadi malam, bolo. Jadi kalau awal masih lebih banyak, ini hanya tinggal menyelesaikan, bolo. Kebetulan saya singgah untuk sowan ke rumahnya beliau ini pas kebetulan hanya tinggal sedikit yang dibuat. Entek esuk. Nah, ini beli buliknya tole ini, bolo. Nah, saged ditepangke bulik. Asmane bulik sinten ini, bulik? Bulike tole. Nah. Asmane sinten, bulik? Istiqomah. Nah, niki daleme terus tumut pundi to, bulik? Plikon. Plikon. Desa Terasan. Oh, Desa Terasan, Kecamatan Bandungan, bulik. Nggih. Nah, ini bulik kerjasama sama Pak Le. Ini bulik yang apa memberesi daun-daun pisangnya, sobek-sobek. Sing penting mboten ngamuk, bulik. Gitu, bulik. Iya toh. Bulik nek pengen tanglet sing mengawali damel tempe bulik napa Pak Le niki riyin? Ya bareng-bareng. Oh. Ya, dadi wis jaman biyen kayak neng Palembang juga gawe. Iki balik Jawa meneh yo gawe meneh. Warisane tinggalane Kyai Sepuh mbahe biyen. Oh. Memang gawe iki biyen. Nah, jadi ini simbah yang dimaksud itu masih simbahnya buyutnya Nah. Bulik. Tole ini, Nah, bolo, ah, nggih. Buyutnya Tole. Jadi beliau ini bule kalau untuk saya, tapi simbahnya Tole ini, Iya. bolo, nggih. Jadi neruske itu loh dari mbahe. Pinten-pinten tahun pinten bulik mulai ini riyin, bulik? Ya. Bulik niku. Ya dari kecil mbah ya, aku Mbah. masih kecil udah bikin mbah lah. Oh. Jadi dari kecil terus mbah ninggal, neruske nang Palembang juga gawe aku. Oh nggih, sempat teng Sumatera nggih, teng Palembang. Heeh. Nggih, betul damel Tempe, tempe gawe nggih. juga. Oh. Tapi ning kono bungkusnya plastik soalnya cepet. Habisnya banyak-banyak nang kono ya pernah ya Pak Sen baru-baru ini ya sekarung entek sedino. Oh. Sekali bikin sekarung-sekarung lah. Tapi pakai plastik. Sekarung niku pinten, 25 kilo? 50. 50 kilo. Oh, setengah kintal nggih. Hmm. Oh, nggih. Tapi bungkus plastik, satu Oh. bungkus itu ada yang 20, ada yang 10.000, ada paling kecil 5.000. Tapi kalau daun kan kecil-kecil, di sini cuman 8.800-an sebungkus. Tapi rasanya beda nggih, Iya Bu? lain dari daun itu katanya sedep. Nggih. Kalau dari plastik tuh Banyak dari pasar, dari mana-mana banyak, tapi kurang. Sukanya yang pakai daun sedep katanya gitu. Jadi ini bungkus pakai daun, tapi ya sabar, telaten memang kecil-kecil. Nganu, Mas. Rasa deline. Sedep katanya yang beli itu, yang makan itu. Oh, dados ini boleh dibungkus nggo napa? Daun Daun. Pisang niku luwih sedep nggih, Bulek, nggih. Nggih, Nah, ini terasa dele ini katanya. Pak Le ini suaminya Bulek ini. Jadi suami istri kerjasama, satu sobek-sobek daun, yang satu bungkus, tetapi sudah masak. Itu saling berbagi bolo. Bulek, nek pengen mireng ceritane riyen niku Bulek niku diwarai kalih simbah niku napa teko melu-melu, Bulek? Ya teko ngingetke, melu-melu belajar. Terus alhamdulillah berhubung sudah iku keluargaan, udah tua kan keluargaan, nyari nafkah, nyari rezeki ya usaha sendiri, terus ngikut-ngikut belajar bikin tempe kayak simbah dulu, kayak si simbok dulu gitu. Mbah Putri nggih. Mbah Putri. Nah, terus sampai transmigrasi di Palembang, ah nyoba-nyoba bikin tempe. Alhamdulillah di sana waktu itu belum ada yang bikin, cuman saya sendiri. Nah, alhamdulillah berjalan lancar, nggak jual dari keluar dari rumah, nggak didatangi ke rumah. Malah pun ditekani nggih. Nggih. Sing tumbas nggih. Ah, Bulek, nek napa mulai damele tempe niku sing damel niku Bulek napa Pak Lek? Nek kula kayane tetep Bulek. Bareng-bareng. Yang kakung ini kayane jarang nek kon masak-masak nggih. Kayane lho. Kayane, tapi ya alhamdulillah juga bareng-bareng. Oh, bareng-bareng. Mana yang bisa lah ibaratnya, yang sempat mana gitu. Tapi saged cerita, Lek, cara pembuatan tempe delene? Bisa. Asal mboten pripun niku? Saged. Pertama kacang kedelai direndam. Direndam dulu satu malam. Udah direndam satu malam, ibaratnya dicuci. Dicuci terus direbus. Udah direbus hilang bau itu, baunya apa? Dele. Langu, baunya langu. Lang. Nah, itu udah mendidih, pokoknya udah nggak bau langu lagi. Udah diangkat, dicuci lagi pakai air dingin. Udah dicuci pakai air dingin, langsung direndam satu malam lagi. Itu dikasih namanya pancingan itu kuah apa airnya yang kemarin-kemarin. Nah, itu asal satu ember, satu botol Aqua itu pancingannya air. Itu satu malam. Nah, nanti satu malam lagi dicuci. Kalau nggak pakai mesin kan diinjek-injek. Nggih, tradisional. Nah, itu dicuci kayak gitu, udah tuntas, udah atos, baru dikukus. Udah dikukus, dipakai tampah, udah diler pakai tampah, udah dingin, dikasih ragi tempe, dicampur ragi tempe. Udah dirageni, udah dingin, udah dirageni, siap bungkus. Nah, jadinya udah dibungkus kayak gini, malam bungkusnya nanti Besok. besok lagi jadi tempe. Oh, berarti malam. 3 hari nggih, Lek, nggih. Sehari, dua. Heeh, 3 Proses hari. ing awal 3 hari. Wah, ternyata tempe sing tak maem niku nggih ternyata rumit nggih, Lek, nggih, damel nggih. Rumit nganggo banget, ming Tapi tape. Terkadang memang kaya kula nyepeleke alah tempe ming tempe ngoten iki, ternyata le damel mawon pun serumit itu nggih. Rumit Butuh itu. Perjuangan, butuh sampai waktu 3 hari, Bu. Nah. Wah, matur suwun, Bu, nggih. Kuwi nek ra telaten terus sabar ya enggak dadi. Oh, Kudune. Pengaruh, Bulek. Oh iya, sabar sambil telaten. Itu seandainya ya, seandainya aku sama Pak Lek bikin tempe lagi ibaratnya marah-marah apa gimana, urung nggak jadi. Oh, niku niku cerita Mbah riyin napa memang nyata? Ya memang ya nggak tahu ya, dari dulu kayak gitu, Kyai Sepuh yang dulu. Nggih. Satu bikin tempe, kedua kali bikin tape sama. Nggih. Gitu. Jadi seandainya lagi marah-marah, aku sama Pak Lek marah-marah, urung, sering nggak jadi. Oh, Gitu. nggih. Wah, ternyata rumit banget, Bulek, yang damel Bulek. Iya. Kula sak umur-umur malah gek ngerti niki, biarpun nganu buleke kiyambak, Pak Lek kiyambak sing damel, mbahne riyin nggih sing ngajari bulek sing nyontoni, malah kula gek ngertos. Sudah berapa tahun iki, Bu? Iya. Pembuatan tempe. Kebangetan kula niki. Alhamdulillah yang kuasa ngasih kesehatan, itulah kesehatan panjang umur. Alhamdulillah digunakan cari rezeki melalui dari bikin tempe. Tapi Amin. Sabar telaten gitu. Oh. Insya Allah, Ibu. Insya Allah, jadi jalan berkah. Rezeki nggih, Ya, amin, berkah. Amin. Rezekine berah to, Bu. Amin, Nah, iya ini gitu. nek pun ditulari wau resep-resep damel lah, nanti nek ada dulur ngopi niki nggih kula kan mungkin nanti dilihat banyak dulur-dulur bolo-bolo niku pengen pesen tempe yang ada di wilayah Magelang, khususnya di Bandungan niku teng pundi niki, Bulek? Trasan Plikon. Oh, Plikon. Plikon nggih, Nggih. Plikon, Trasan, madosi sing asmane Bu Bu Is. Is, ngoten nggih. Nah, niki monggo dulur bolo kalau juga pengen pesen yang ada di wilayah terdekat Bulek atau mungkin nanti juga pas lewat daerah Plikon, Trasan, Bandungan, monggo bisa singgah ke tempat Bulek. Insyaallah Amin. angsal nggih, Bulek. Insya Allah buka pintu. Alhamdulillah nggih. Jadi Nah, ini minta doa restu, kasih sehat, semuanya panjang umur. Amin, Jadi amin, nyari rezeki amin. yang berkah, yang barokah. Ya, Amin. kasih sehat sama yang kuasa. Amin, Alhamdulillah. insyaallah paringi sehat sedaya, Amin, Bulek. amin, iya. Nah, ini tak gentosan coba nyuwun cerita-ceritanya saking Pak Lek niki, suaminya Bule ini. Matur nuwun. Nah, ini Bulan. Pak Lek ini suaminya Bule Is tadi. Ampun sak kersane wong mang nembe nyambut damel to. Tapi di ngapunten, Pak Lek, terus tak ganggu. Monggo, monggo. Niki ningali melihat Pak Lele bungkusi tempe. Jadi kebetulan saged kagungan kesempatan sowan niki silaturahim ningali untuk proses pembuatan pembungkusan tempenya, tapi dereng saged ningali le proses awal ini Pak Lek. Kapan-kapan, Pak Lek, muga-muga kula saged sowan mulai dari awal saged tak tularke teng dulur bolo. Sinten ngertos nanti juga ada yang pengen meniru melestarikan makanan tradisional gitu, Bulek. Nggih. Masalah coro saged ditiru, nek rezeki niku kiambak kiambak. Nah.